Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki arep belanja nek pasar oleh pesenan tumpeng kok ngene Mbak Naira Medion sing kerjane nek luar negeri. Arep dikekne Pendowo 5. Yo lanjut jalan. Wis. Montarmu ki lho. Montar sinten Mas? Kok. 12 sing gede-gede pirang lho? 3 kilo. Oh ngali ya. Apa Mbak Bintang? Oh, kentangnya. Minyak ya, Mbak. Ini Mbak Naira. Kenali Mbak Naira Medion. Oh, hijau loh. Apa Mbak kira-kira? Biarang. Satu direview. Satu kerop mau kan? Minyak apa mau? Kerop satu. Tipis iki ya. Nggih niku mboten iki Mbah kurang ngandel. Lah saiki piro? Kulupanmu. Mas iki seberapa tuh lho? Apa iki lho iki? Di 24 ini nih. 200. Bakule biasanya sing ngiderne nek etek-etek ngono lho. Seladane nek kulon kono lho, Mbak. Sing nek toko sing kulon. Heeh. Es. Nggih.
Nek kulkas. Lho semongko. Mongko piro nek kene sekilo? Semangka punten sak kelon. Ladang nek tengah dalan kok. Iki nek pasar kawan, blonjo sing tinggi pesenan tumpeng kuwi lho. Entuk pesenan tumpeng iki tak belanjane. Adem. Seruwe ijo ra kuwet. SMA ya. Ngalar kae mulai nek jaranan iki. Wah, apik iki sing ngrias buyah dhewe iki tak tinggal mulai. Oh, enak. Aku sampai ke omah 200. Sesuk apa piye? Aduh sesuk ae. Dilanjut aku sesuk. Iki dolanan apa to? Dolanan apa to iki? Cindra es babuk kae. Ya aku iki apa to sing ra iso. Sembuh lah. Ini lho dilipat ngene. Ini lho sah, kawan. Ini. Terus ini. Kawan sah. Oh ya. Ini. Wis 14. Coba. Ora belajar iso kondi. Iso lek ndek bojo ben iso ngono. Ngene nggih apa? Menerima pesanan tumpeng. Bisa juga aku yang menerima. Iki ora pesanan tumpeng iki, kawan. Ngene. Anu Mbak Naira sing kerja ning Hongkong lho sing omahe. Lanjut. Nganjuk apa Medion? Medion ngawur. Ngeling-ngeling. Apa jenenge? Omahe wong. Yo oke dipasang kene. Kosek ta sah? Ngantuk sesuk. Saiki rasa ngantuk sesuk. Lah wing kok panggone nasi kuning karo ngene ndi Mbak wakeh menadai jangan. Panggene wae. Iki ki ada ayam. Kene nasi kuning.
Nanti ada ayam. Iki ada ayam. Heeh. Iki sambal goreng. Keripik, mie, ulup, begedel, terus gini timun-timun. Kuwi kotak we nasine. Wis mateng, Bu ya. Belum, cik, cik engko. Pak Gere iki lho. Iki urung ngrias timun karo wortel. Besok ya panggah aku, sapa sing godak? Tina ya ora Mbok godak. diwer ra godak. Diwer ra godak. Ya tak sikeke iki ya. Heeh. Sama aku lek dombe salsa. Salsa nak salsa ta? Jangan kupindah kok, no. Merasa isin lho awakmu ya.